Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kisah wirang ya konten umbah-umbah ya, Pak. Umbah-umbah nah tak te umbah-umbah ku. Sawi ya umbah-umbah. Lo umbah-umbah ku. Sing apa iki sing nyalen neng omah apa cikung sempet soale. Wes tapi neng di rumah, neng umbah-umbah. Ki umbah-umbah kabeh, Mbok. Alah. Akeh, Mbok. Ternyata kecium bau terang dino lagi pel kata lagi gak ngilem saya suci nih pak pet kecium bau yang di tangan ini gue bisa nih gue desain bayi nih buka sih lah buka sih kondisi omahku lah anu nah sama nu bambas sih tuh cepat nyala nih lalu bayi nih yo. Iyo mbae rada yen iki kok belum ora ra gelem ngono kan lho. Nanti numpuk sik. Ini yo entek lho. Nembak kan ana jeding. Nyedot kan jeding sik. Iki ayo iki sing ben ibadah. Rajinnya kata umbai bok. Seminggu. Itu orang gue bontok mana bok? Meninggal aku bumen. Next kali aku lor. Meninggal orang gue bontok. Tanya ciri. Jumat orang mendino, apa salah paham? Jumat ya pasti ki. Meninggal Jumat terus kan kalau bontok. Tapi ya ngerti sangat bok. Yo ngerti, bu aneh kis ngerti anak aneh kis lembut Jumat gak usah gue ngerti. Yo. Anak aneh yang dablek. Padahal gue yusuk jam berat jam 10 betul gue bontot adik gue jadi rendam sih ini tak duduk ya rumah yang ada jati ini berumah ini dan jurang guys ini jurang keadaan ini jalan ini dur jeruk ini wis wah jeruk jeruk ini ya anak seneng dur gendeng ini guys. Enak seneng gendeng, enak seneng anu. Alhamdulillah ki ya lumayan lah. Lumayan. Ki. Lumayan. Ki. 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 Ki dalane omahe jake ki ning isor dalane dhuwur. Ki. Nih ancur guys kis iki omahe kis minggir jurang iki pitike ngene Zaki iki lingkungan iki pitike besok lek butuh-butuh duit yo lek ning kampung iki didol guys iki iki berumah Zaki iki pitik cilik-cilik iki. Pitik Bangkok. Didol, guys. Siapa berminat pitik Bangkok? Iki. Omah Jaki iki trondakan iki. Kayak ngisor kayak jurang. Jurang iki. Berumah iki sik wit-witan tok iki, akeh. Wit-witan. Wit-witan. Iyo pitik mlayu-mlayu, guys. Pitik wedi. Wedi karo mbokane Jaki iki, wis. Sete. Pitike dijual, jual siapa berminat boleh. Ya. Pitik Bangkok. Ki dalan iki jurang. Isore jurang, guys. Iku lek balak udan, banjir. Maksudnya banjir kalen ngono kae. Gede. Ki. Iya kak. Kayak kosel buat yang gambar. Samanya kemes lah, lah kemes anu ah, ngaji ya. Iya. Lagi lagi mulai lagi kapan nanti lah ganti. Ya kok ganti tuh basisan.
Lah iya. Oh iya ya. Yo yo. Sekalian adus. Kami batik kowe kene ning kono, Mbok. Kami batik. Yo ge enak ya ning kono wesan. Lah iya. Oke. Omae jari iki cedak jurang, dadine temboke no, guys. Ada amblak. Anu soalnya ke pinggir kidul kan jurang, jadi ini arep pecah ya Pak Ambrol ke, Ambrol, Ambrol ini kisah nih, ki, longsor, longsor, longsor ya. Ceritanya ki sampe nusbar ya Kak Umbah-umbah. Ceritanya jaki ki sebar guys, lah Umbah-umbah. Kita lihat karek ngobrol ngenteni si Banyu ya Kak ya. Yo. Anu guys, jaki wi cilikane wi anu tak tinggal ning kampung guys karo bapakku mbek mamaku. Sing ngopeni mamaku bapakku. Ya ya Kak ya. Iya. Dise sing Malembah sampeyan. Iya. Sebaye sak gedean iki cek baye cenger kaya ya Kak ya. Heeh. Heeh. Saiki dhe adik neh. Ki critane adik Zaki sing nomor loro. Nah, loro Mbok. Ya loro to. Adik sampeyan sing nomor loro. Oh, ala. Ayo, sengenceng ngomong gak kerungu. Yo. Ayo. Ngenceng noe sing ngomong jek suarane guys. Hal anu guys, asine wong iki bengok-bengok oleh ngomong. Wi HP ini speakernya wi cilik ngono. Yo waya ganti tapi yo maaf yo. Terus yo urung iso tuku yo saonane sik yo. Yo aja sampai iya ya, kapok ngono ya. Udan. Grimis guys arep udan. Lambi ku yo kondasi. Heeh. Lah nek apa? Nek suarane nganu apa jenenge? Banter kok diarani nggo. Dhe as. Tapi ku entah sesek. Udan iki. Piye, Mbok? Krimis guys, gak apa-apa lanjutne. Lah klambi ku. Yo. Yo gak apa-apa engko sik ae. Wong klambine teles gak apa-apa. Enek kasih kakek kowe ngusik ya, tak jeneng sik sampe ngomong sik. Heeh, ya wis nang. Iki guys, cilane jake iki karo adike senomor loro kuwi emang karo bae. Tapi sing nomor iki ya alhamdulillah dari bayi sampai saiki aku sing ngopeni ngono. Karena yo keadaan aku dhisik pernah kerja merantau, guys. Wong merantau ya ngono kaya ya, guys ya. Saiki apa-apa kan lek ngerantau lek ngomong bayar, apa pun bayar, ya gak cukup. Dadine aku kerja ning kono. Terus paling yo ngirimi susu nggo jake adike. Ngono, guys. Ya jenenge keadaan. Iya mungkin. Iya. Ya keadaan ekonomi. Saya ingin ini guys, lihat pemanen merantau, terus ngontrak, terus gue tumbah susu anak, gue ngomong kan gak kuat. Ya jalan satu-satunya, Jaki ditinggalin kampung, ngono. Ibu E neng Jakarta, aku bisa merantau. Cilik gak buat aku nabung ya. Oh iya guys, lucu. Zaman aku pertama kali mulai rene guys ceritane. Dia bapakku tiki tekoi. Coba tekoi nih sekolah Zaki. Apa pak? Soale aku sering tak kei sangu karo duit tabungan. Ceritane aku rono guys nih sekolahan ceritane tak tekoi nih nih buru nih. Bu maaf mau nanya. Zaki kan sering nabung. Udah dapat berapa? Cuma, nah terus didelok. Cuma dapat 2.000 guys, malunya isin kok saya tuh bilang banget kan aja kayak kenakal guys. Enak mana Mbok? Apa? Kau isin aku di ben jadi pentok gue HP kayak zaman zaman ya HP an ya. Cikgu gue, ya pas tinggal kan nabung kita dua sepuluh guys akeh. Tanggung toko jajan. Jadi kita anu wonge. Dan ini kita sepuluh zaman yang di cek. Cek pengen HP ya. Telu nggak salah, kelas telu nggak salah, kelas telu. Pengen tuku HP, duit sepuluh ewe jauh sake. Bener bahasa emang aku tuku jajan. Kayak pusing ya Mbak Nih. Sempet kan ya, pasti ini sempet lah Mbak Nih. Wes pengen jajan lah gatel ya Mbak Nih. Ya, lah ikulah jenis cerita kehidupan. Kehidupan itu, lah diceritanya kadangnya indah, kadang gak indah ya. Lah jenisnya uang. Tapi jaki ki anu, wong iki piye ya? Jaluke opo no harus kudu ditukoke ngono. Jaman cilikane iki ngono ya. Mbak saiki omane gak tutup basne opo? Dolanan. Jaman cilikane dolanan apa jajan no? Nangis.
Jadi ini ya kudu dituruti jaki ini. Ini terus. Iya. Ini pengajik ini udah coba-coba. Tadi sebenarnya. Juga ngelan ini. Iya. Ini lagi keadaan lagi gerimis guys. Lagi gerimis. Ya karung ini banyu. Gue mau sore. Aduh. Mau sore. As. Nanti lo ini datang. Loh lagi hujan. Gerimis. Nah. Masa tak ketak ya hujannya. Hujan ini. Dek ben ke, dek mengke tak pepe kladi kulik lo. Mengke ini lagi mepe bujek lo. Lagi mepe lo. Terus ini. Terus Pak Pir ini Melayu diwangi. Ya. Diwangi Pak Pir. Pak Pir apa jenisnya. Ngentasi. Ya wis toh lah dipau. Cik ini video dek meng lo. Dan lo. Mas. Lagi hujan ini. Ipe tak tetap sih ya. Soal ki yang saya pengen perang. Es tetap. Wes sak main ayo. Videoku cilianku ya, Mbok. Heeh. Wes aja lali cilek di apa i? Subscribe. Subscribe. Komen lah. Jangan lupa di like, subscribe dan komen. Oh, jangan bosan-bosan nonton Keluarga Zaki ya. Oh, dukung terus ya guys channelnya Keluarga Zaki. Kecuali oh, di ramen. Oh, di ramene ya. Yes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Okay.